Oh ya Mas. Ayo pakmu matur sing apik to, wong mungkin tembung sak tembung iku kudu ditata paling tidak dados alah mbok menawi malah mbok menawi lah dalah tak tuwapuk lambemu tenan lho kok malah nek wong ngomong kok kakek-kakek ke lambemu paling tidak ki nuwun sewu lho Bocange di dalam desa pemerintahan desa itu pemerintahan tampuk kepemimpinan tertinggi itu seorang kepala desa di bawahnya ada Pak Sekdes, Pak Kaur, Pak Kasun dan lain sebagainya. Uceng wader halah Uceng wader ya kene Kasun tapi nek di dalam pagelaran wayang kulit itu tampuk kepemimpinan tertinggi adalah terletak di dalang paling tidak sopan santun Subasito Toto Kromo nah ojo ya-yaan kaya toprakne lho nuwun pangapunten Bomedel. Oh alah ngomong ngono aku ora ero. Lah iya to. Nek aku ora tau melok toprak. Wis sing apik to. Toprak ratene. Omongnya toprak percontohan. Nggih, mboten. Sing apik ayo. Mbok menawi kula lepat nuwun pangapunten kula ngaturaken sembah ya ampun. Bocah iki piye to jane? Kula ngaturaken mbok menak aja to. Kowe kene. Kowe kono. Kula sok tenan. Ayo kowe kono. Nuwun pangapunten Pak Eko. Menapa to ingkang dalu punika sedaya para warga Ndarampel saged mlempak wonten lapangan menika mugi. Lah nyapa kok ngejak tak tuwapuk. Larek mbok gadul kok. Lah ora ngono kacane mbok gadul gak boleh. Sing cetha mawon acara dalu menika napa? Murni bersih desa. Bersih desa. Lan menyambut datangnya Wulan Suro Mas. Lah oh nggih. 1438 Hijriah. 1438 Hijriah menyambut tahun baru Islam. Ugi tahun baru Jawa. Tumrape wong Jawa. Uga bersih desa. Ngresiki desane, ngresiki lahir lan batine supaya adoh saka suker sakit. Iya. Mulane kudu wajib bersyukur. Sapa sing gedhekke rasa syukur la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabil sadid. Sok sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate lan sok sapa sing kufur sak temene adzabe Gusti sangatlah pedih. Rungokno kowe barang kuwi lho. Kok sing diomong iki awakmu kok malah sing tak omong iki kowe. Aku ding aku. Nek warga masyarakat Ndarampel ki wis jelas bersyukur. Lah kok iso? Nyatane ora iman. Ngenekke bersih desa urunan ya ora iman. Umpamane kaya bengi iki tasakuran melekan tirakatan sinambi wungon mirsani pagelaran wayang kulit. Toto gelare berhibur batine iki tirakatan. Batine ndonga. Berarti wong Jawa iku kudune piye to? Wong Jawa ki kudu kebak marang ndonga. Mulane kowe aja kakean ngombe kopi. Loh, kok iso ngombe kopi? Kok malah sing isih tasine hari kopi dunia isih tas. Kok iso malah oleh ngombe kopi? Iki nek kopi mriko, tapi nek kopi kula mboten. Wong kopi niku kaya percil niku akhire. Lah piye to karo kopi? Kakean kopi kaya percil. Lah kok apa? Kopior pikire dadi. Oh. Kok iso roh dadak. Iya ta. Kopi kopior becek awakmu. Kopior pikire. Iki ilmu tuwek apa to? Ilmu tuwek niki nek mboten surah mboten kula tokne. Niki ilmu tuwek niku saking tuweke niku teng jeding tiba ping 4. Kuwi setruk kuwi. Ora. Kuwi setruk. Kok iso percil ngomongane kopior pikire iki apa nek titikane wong kopior pikire? Saged kopior pikire lho, percil iki kan lho. Delan sampean pirsani lho, Delan. Oh iya. Raine mlumpuk to raine lho. Lho, lah ini ambiar terus mripate ning kono terus prapatan terus cangkeme ning lampu merah napa piye kok. Ning kula demen kali jenengan niku kan Mas Yudo. Pripun? Setiap kata-kata itu mengandung makna. Leres. Lah awakmu iso ancene ngerti setiap kata-kata nek maknane. Oncek ana lak mau. Kopi ki adune mesti gawe gula. Mulane gula kuwi gulangen atimu, gulangen rasamu, digula wentah rasamu. Gula rasane legi. Wong iki kudu sing bisa gawe lega tur ya ikhlas, legi. Lega tur ikhlas. Ikhlas. Gula saka tebu. Manteping kalbu. Apa wae itu kudu niat sing tekad sing kuat mantep kalbumu. Kopi diuncak sampai kok ngene lho. Yudo. Lha nyapa lho. Kopi ngombene ning cangkir. Kencengno pikirmu. Nah, jeru iki. Iki enek 8 meter ya. Kuwi sumur apa beda? Lah nyapa tiwas. Kowe apa ki? Nuwun sewu. Ngombe ning cangkir, ngombe wanci bengi. Kuwi lho. Ayo, kowe apa? Kowe kudu iso lho. Bengi. Wong iki kudu sregep mubeng-mubeng ben gak duwe lorok. Iso. Iso ae aku. Iso. Olahraga. Mongko bengi kuwi suasanane mesti peteng. Lah, aja dipepet, engko mundak meteng. Iki jane iso apa ora? Lah ngoncaki ora usah ngoncaki kopi. Lah kowe nek lah cara aku lah timbangane ngoncaki kopi lu ngoncaki bakule lho.
Lho, apa? Lho bakule kopi lah Bakul kopi iki kena dionceki. Bakul kopi kena dimaknani. iya no Bakul kopi ilmu sing ndi? tuwek Sik bakul kopi sing ndi? wis pokoknya pinggir-pinggir bong oke to bos Oh. lah wayangan ngene bakul kopi oke oncek ono Bakule jilah apa? Lah. Apa? Iya. Maksudnya bakul sing standar bakul. Ngoncai cilah kasus kowe kok. Aja ngonceki Mbak Jila. Maksudnya ngoncek ana bakul kopi, ayo padha dionceki. Apa ten jerone bakul kopi? Lah, Ah, ku lho. apa to jerone bakul kopi? Sing ngeruh sapa? Lho. Kok iso takok aku ya takok bakule dhewe. Kuwi piye to kuwi? Jerone bakul kopi ki lho apa? Ngene lho Dik, do. Wong urip iki bakul kopi Pak samu barang bakul samu sing akeh kaya akeh kuwi mubeng kuwi. kudune rukun. Karo kanca-kancane kudu rukun, aja nganti gesan karo kancane. Akwit rukun agawe santosa, nek cerah agawe bubrah. Erohno lho dapurmu ya. Berdiri sama tinggi, duduk sama Rendah. Lah iya. Ngono lho tak omongi. Dadi bakul kopi barang iki aja sok jor-joran. Sok enek sing nom, terus ruame sing tuwek sepi, terus sing tuwek sesuk tuku wedak 3 kilo digawe kabeh. Iso enek. Ya apa? Lho niku bakul kopi Kediri nek tak omong lek kene gak. Lho kulane wong kudune sing rukun Dek Do. Masyarakat iki ya kok kudu rukun. Rukun. Contone lak rukun kaya awakmu apa? Lho, contone gampang. Contone kaya sapu lidi utawa sapu sodo. Apa lho kuwi? Kae sapu sodo kae, ki nek sitok dicoklek gampang. Tapi nek sitok dikelompokne akeh ditaleni utawa disuh, dicoklek mesti angel. Kuwi lambang persatuan dan kesatuan, gaman sing paling ngampuh ora ana liya mung guyub rukun kuwi lho. Berarti sapu lidi. Iya. Tapi lak dibongtek lho ketok. Lah. Maksudnya, Payu. lah wis rukun ku aja nganti dibong-bong kanca-kancane. Ojo nganti terprovokasi dengan hal-hal yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Ngono lho bae kok Sing maksud kuwi lek perkara kerukunan, Mas. Diwiwiti dhisiki saka keluarga. Saka pribadi Nyapa? sik. Lho, Nyapa keluarga rukun? Buyar ae. Lho. Keluarga ki kudu rukun. rasane apa sing dadi penyebabnya rumah tanggaku gogrek? Apa wong lanangnya apa wong wedoke jajal lek sampean ngomong. Pihak ketiga. Lho, maksudku sing miwiti gogrek iki mesti wong lanang. Mesti wong wedok. Lanang. Wedok. Alah wong wedok mesti. Lanang sumpah. Wedok. Wong wedok iki Perkarane apik-apik wong wedok iki lho, angger bengi-bengi gawe daster lho perkarane mari Nyapa brah. lho kowe iki? Kok iso wong lanang? Ndak, sik meneng ae. Iki tak iki sing ngatasi. Marai rumah tangga bebrah sini wong wedok-wedok kuwi. Sing ngatasi aku, sing ngatasi aku. Monggo piye? silakan Sik siji-siji argumene. Lek wong wedok piye dasare Mas Yudo? Wong wedok niku sing mari rumah tangga bebrah. Ah, kilo. Lah nyapa? Arep jagong mantene wedakan 2 kilo dienggo kabeh. Klambi anyar dienggo, minyak wangi dienggo kabeh. Bareng nang omah, nganggo daster ramoh coklat gulune pedhot sitok. Ngono pilingane jek dikeke koyok ngene. Aja ngono lho, Dok. Nek wong wedok, sapa wong lanang nyawang ra unger-ungeren. Lho rane ngono mari basan wong wedok iki lho kuwi lho metengi perang sakil anu perang sabil Lah, kuwi anu sabil. paribasan. Lah ya ngonoan kuwi abot-abote wong wedok lho Mas aja nyepelno. Tetep abot wong lanang, abote wong wedok ya apa paling lairne lair ceprot wis lah genep 3 sasi lho nyedak sing lanang sikil wis gantol-gantol. Lho tapi lho abot lho Mas. Abot apa? Abot wong lanang. Abot wong. Wong lanang lho contone kaya aku. Nyapa? Sunat pisane kapok. Lho kowe pengen-papat ben entek wae kamu tak tawapuk lambemu. Mari basan wong wedok ki Mas, abot sang. Gaene apa lho paling mengumbah-umbah masak lho kok gaya Masak apa? jengkulmu lho, masak iya abot-abote lho. Abote nggon ndi? Lho lek kompor gas bledos mati dhisik. Bocah ki laro kowe. Lah lambian ben jaman kayu ora bledos saiki gas. Saiki lek Mas Percil ngomongnya sing bubuk Ayo, dhisik wong lanang piye? Wong lanang gawe bubrah lho. Apa alasan Wong lanang apa tumen kok wong lanang karo wong wedok iso jujur ya ora enek. Lho. Lho tetep ora to karek wong wedoke to. Mosok enek nyambut gawe rino wengi bayaran terus mulih dhuwit terima dikeki 20.000 ning sak. Lho lah iya tak omongi wong lanang ki mesti nyelempet-nyelempetne ning ndi. Ya iya nek ra dislempitne ya wong wedok anggere wis mlebu kene terus angel dijipoke. Lho rane ngono lho tak omongi tenan wong wedok-wedok iki bapak-bapak iki biasane kelakuane ngono kuwi. Sing oke-oke contone iki aku. Golekne contoh. Ngene lho contone iki lho karepe. Golekne contoh ya aja nggawa wong liya masalah iki cukup aku karo awakmu Ya tok. contone aku karo awakmu. Ben lek tanggapan ning dina mulih ngono ya mesti nyelempitne sembarangane. Gak oleh lho, Dok. Aku saiki wis ora nyelempitne, Dok. Lah. Hebat nek awakmu berarti we. Lah piye ra penyelempitne piye wong bendina kalah jii ra iso nyelempitne blas. Wong aja ngono. Dadi ngono ki anu Mas. Pripun? Lek ngono awake dhewe iso nyaring. Kadang-kadang wong lanang iki harus diberi kebebasan. Lah, Wong lanang iki lek diberi kebebasan malah ngati-ngati. sopo Ngati-ngati. sing ngomong? Sopo? Jajal, muni yo sak banter. Bebas malah biayaan teko ngunut kono kok. Ora ngono. Kowe
Wah, hati-hati dimimi malah ra karo-karuan apa dibebasne. Brem meluwakah kon dini. Mulane saka kuwi nuwun sewu. Wulan Sura ki wulan sing kebak barokah. Wulan kanggo tirakat, wulan kanggo prihatin. Nek kanggone wong Jawa wulan kanggo lelaku. Mulane nek wong mbah-mbah biyen nek pengin ngumbah gaman iki sing apik ya wulan Sura ngene iki. Lah awakmu ora ngumbah? Aku ora ngumbah, kowe wis ngumbah gaman. Mambengi aku ngumbah no. Gaman wis mbah. Tak umbah Gunung Bolo. Wakane kono. Lho maksudnya ning kono ki ning andinge iso ngumbah nang Gunung Bolo ki lho. Lho andinge ning mbah tuwekku wong tuwekku dadi ning kono tukang ngumbah. Ya resik. Ya mbah ora roh urung dadi kok. Wis esuk dijikok. Ngumbah kok. Nek masalah wulan Sura nuwun pangapunten. Iki lho, titik. Wulan Sura niku awakmu tak bedheki siji mesti ora tekan. Niki ilmu tuwa. Salu maing Bantala. Wah, lagi pertama wis piye? Ketok sangar ta. Maing Bantala. Ketok sangar lagi pertama. Sangar. Salu maing Bantala. Ana wewujudan manca warna. Lho, ora tekan. Iki lho, ilmu tuwa iki. Iki saking tuweke ning jeding tiba ping 4. Iya. Iya roh aku lah awakmu ki wong stroke ki roh aku ki jane. Ya. Salu maing Bantala ana wewujudan manca warna. Pinidak kaki turangga yen dirasa enak rasanya. Ora ngerti kowe? Ora ngerti. Ora iso. Anu jajan. Salu maing Bantala ana wewujudan manca warna, pinidak kaki turangga yen dirasa nikmat rasanya. Ora ngerti. Apa lho, Dik? Ora ngerti. Iya apa? Niki lho, niki percontohan niki. Iya omonganmu kuwi kudu ginakaken. Sak lumayan. Angin. Salah. Anu apa? Wowoan. Salah. Apa ta? Kuwi ngono sambel. Loh, Sambel diengkulmu sak lumayan Bantala iki lho. Salumaing Bantala ki layah. ayo. Oh, Ana lemper. wujudan manca warna. Apa e? Enek lombok, brambang, tomat. Tomat Ya ora. 5 warnane Lombok, 5. brambang, Mari kono. tomat, bawang, lan sak piturute. Iya. Pinidak kaki turangga. Kaki turangga ki apa? Gulek-gulek. Ulek-ulek ki kaki turangga. Iya. Terus Yen dirasa enak rasanya lho, sambel. sambel. Iya, toh? Yen dirasa Enak, nikmat rasanya. Ngalih. Apa ilmu? sak jeroning badan Lho, lho, lho. ana tulis yen ra dirumat ngrusakne gaman. Ayo pikiran luwih tuwek iki tiba ping 6 iki aku. Iki tiba ping 6 aku. Luwih tuwek iki. Pertanyaanmu lho apa? Jeron apa iki jenenge? Sak jeroning badan ana tulis yen ra dirumat ngrusakne gaman. Iki tiba ping 7 aku. Ilmu Tiba ping 7 tuwek iki tuwek mlakune ngene. Oh, apilu to. Kasepuan ya ki kasepuan. Wis tuwek banget pokoke. Cah nom-nom gak nutut. Alah wis apa protol pikirane lah perkara kenean. Sak jeroning badan ana tulis. Iki Pak Lurah Agus sing gak roh lho ki masalah iki. Apa lho Pak Agus iki? Golok aku. Ayo apa ya? Apa njajal? Wong ngarit. Heh? Loh, Wong ngarit. Iso wong ngarit lho. Lah sak jeroning badan ki babat. Ana tulis ki watu mentelis. oh iya. Yen ra dirumat ngrusakne gaman, ora mbok rumat mbok bacoki terus gamanmu ya poel kabeh. Timbangane sambel kowe. Juroning mentol eneng mentil. Lah. Lah. Karisan. Dak, iki ora tekan awake dhewe. Ayo. Apa enek pentol kok mentil? Aku iki dagelan pondok lho, aku nek dijak rusuh mah lho. Gak aku nek rusuh. Awake dhewe dagelan pondok lho. Ayo Dik mudhun Dik ya. Sik tak terus sik. Bocah jero. Lah apa mas sampe sing dibedhekane mek kowe Dik. Lah nyapa kok pentol-pentil barang? Napa? Sak jerone napa? Juroning pentol eneng pentil. Terus Kalamun to binuka badane enak rasane. Oh iya. Mesti merusuh iki. jeroning pentol ana pentil yang dibuka enak rasane. Badane lho, enak badane. Enak badane. Aku jane rono arep bedhek isin lagi. Alah. Loh, Mesti Nama badan. Apa to? kok ndak ngerti lho. Jeroning pentol ana pentil, Kalamun dibuka badane enak rasane. Wah, gaurih Pak iki. Wah, jan. Anu wong Tapi lek kakan ya masuk. Apa lagi? wong dodol cilok. Ora iso. Anu, bakal kopi. Ora iso. Apa ya? Wong ngumbah gaman ning unut. Wis rasa kesuwen. Apa iki utek kuwi elek-elek. Kuwi ngono woh nangka. Dah, Nek wah nongkon iki lho. Juroning mentol nangka kae. Jurone eneng isore jenenge
beton kae jenenge mentil. Lah, senas mentil niku rada gedhe mentul. Le. Enak mentile sakmene kok isa. Mentil niku sakmenten. Mentol iki wae. Mentol wae gedhi. Jroning mentol ana mentil. Mentil kuwi betone kalamun dibuka badane enak. Kae lek kok buka sak jroning mentole kan enak badane kae. Mangkane kae. Apa arep mangan beton raimu kowe? Ora. Oke. Lah iya. Tapi lah kuwet to Pak kok nom. Ya. Lah tapi kan betone nek pulute. Nah. Kapok. Sing marai enak kuwi mergo pulute. Semakin banyak pulut, semakin enak. Lho. Lah mbake mbahmu kae kok pulut akeh kok gak enak. Kailer.